Mas Udin, Mbak Puput, kanggo Bapak Cut di calon majikan tanggal 26. Mimi Kuwukur, Bapak handap wong asing paling sayang. Masih kanggo Bapak Enok Rahma sareng Mama Enok Rahma. Kanggo serombongan ibu-ibu PKK. Bapak Nepahad, dudu saking kula ngrabot cintane wong sejen, tapi senyatane Bapak Evan ora bisa kelalen ibu-ibu PKK. Umpama cinta bisa dijaga Mimi Kuwukur, perasaan ora beda pira. Kanggo mama kue keding, kanggo mamaku Wendy, Mimi Kuwukur, kanggo bapak newak pahade keding. Mungkin wis terlanjur pola demen lagi ne batur Mas Udin. Senajan bukti nenokipun batin kerasa hancur. Bisikan cinta wis nempel ning dada, sing gawe kula ora berdaya. Kanggo Mas Udin nok iput sing dua lagu, kanggo Mimi Kuwukur, Mimi kune wong sunti mamaku Sweden keding. Bapak Cut Nedi calon majikan sarang Ibu Roheti, kanggo Papa Enok Rahma, Mama Kaji Udi minangka calonku Taman Sari. Mimi Kaji cari ini senok cinta, kanggo Bos Chandra Kirana, Mamaku Haji Ropendi, Mimiku Hajanting. Ibu-ibu PKK semangga, kanggo Mimi Kuwukur keding minangka senior regulasi paling eman. Kakak kula pengen kesanding ibu-ibu PKK, senajan kula ora dikawin, kan kula rasane prihatin. No kasih wong loro anak ikatan batin. Ibu-ibu PKK, ibu-ibu PKK, ibu-ibu PKK wong sing paling eman. Kanggo ibu-ibu PKK, ibu-ibu PKK, serombongan ibu-ibu PKK. Nok Leni, lamun cinta bisa Leni, Nok Leni, Nok Leni, sunemong Nok Leni, gangkul akine batur Nok Leni, Nok Leni, gangkul lanang Dimas, sipate wong wadon. Nok Leni nang Dimas, Nok Leni nang Dimas, gampang nangis Nok Leni, lan gampang ketuwo nang Dimas. Nok Leni wong demen burung kelakon. Nok Leni nang Dimas, Nok Leni nang Dimas, Nok Leni nang Dimas. Mungkin wis terlanjur kula demen lagi nebat, lagi Mimi Pahmi. Senajan buktine Mimi Pahmi batin kerasa hancur. Mimi Pahmi man, Mimi Pahmi bisikan cinta. Mimi Pahmi wis nempel ning dada. Mimi Pahmi man sing gawe
Ibu RT, Ibu RT, Ibu RT, Ibu RT, kanggo sinten mali jema? Mamaku Wendy, Mamaku Wendy, Mamaku Wendy, mimiku bukur, Mamaku Wendy, Mamaku Wendy, Mamaku, sinten maning teteh cantik, kangen nokencus, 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 serombongan ibu-ibu PKK nokencus, nokencus, siapa mama? Nok Citra, kanggo Nok Citra, Nok Citra, Nok Citra, Nok Citra, kakang pulang pengen kesanding papai bopo sayang, senajan pulang ora dikawin, ang pulang rasane prihatin, wong loro nok iput anak ikatan batin, kanggo nopeni Mimi Hendra, Mimi Hendra, Sandra Kirana, Mimi Hendra, Mimi Hendra, kanggo mamaku Wendy, mamaku Wendy, mamaku, lamon cinta bisa diukur ibu-ibu PKK, Mimi, mamaku nganggo lakine batur, kula mamaku Wendy, sipate wong wadon mimiku wukur, gampang nangis lan gampang ketuhun ibu-ibu PKK eman, wong demen durung kelakon, Mimi Dias, Mimi Dias, Mimi Dias, Mimi Dias, duduk saking pulang rabut cintane wong sejen, Mimi, tapi senyatane Mimi leni nang Dimas, batin wis kerasa sejen, Mimi leni nang Dimas eman, umpama cinta Mimi leni nang Dimas, nempel ning dada Mimi Dias eman, sing gawe Mimi Dias kula ora berdaya.